Senep kakean mangan rujak lawang diinep ditrombo luar. Kayak kentrung arek. Aku nginep ana sing ngajak dene ketangkep bejane awak. Ngono-ngono iku wis jodone. Cekintung waktu kemat petuntung watuke kumat. Olahraga iku akeh warnane, bal-balan voli, bulu tangkis, tinjulan liya. Ayo ditingkatno prestasi permainane, nurut hobine supaya unggul dadi juara nomor mula olahraga iku ayo padha dibiasakno penting kanggo lanang wedok tuwa terjamin kesehatan kita, kemunduran fisik ayo podo mestine kita kabeh awes podo ngerti barek semboyane wong sapa yo anane hati mensana ing korporesano ojo sampai lali olahraga iku penting kanggo kesegaran supaya tetap sehat lan panjang umur turu lanangane ayo padha utamakno sego daging
buah-buahan lan sayur uga lauk pauk susulan kali cilik nek banyune santer kali gedhe kok yo banjiran aku biyen sik cilik diwulang pinter bareng wis gedhe dadak rapian aku rapi loro gak tau kangelan perkara tandang pangan saben dina lancar tak kongko nyambut gawe dhewe-dhewe cek gak kekurangan aku ngono mek nunut tulu barek nunut mah tapi loro kok sik kurang ae delok arek saiki cek ayu-ayune mulut tak toleki ngalor ngidul cek gampange dipameri duit 500 wis ngusel ae mulo carane tolek kenalan tak sudono jeneng samaran kadang-kadang tak warah jenengku Bambang supaya arek wedok cek tambah merah aku biyen dulur wis tau kisinan gowo arek wedok karepku tak jak manganan aku gak iso maca yo gak ngerti tulisan dadak mlebu bengkel prasaku rumah makan mula betiku pancen jailo kancaku kabeh padha alo aku iki dulur pokoke wedok ana bedhes dipupuri ae erungku wis mong tau butuh arek wedok peteng-petengan rambute dawa prasaku arek prawan rambute tak cekel dadak buntute jaran aku diclentik geblak tiba kayal-kayal aja kapok kapan biasae mulai penggaweane yo gak izin yo gak redeg panjenengan aku ora gedhek wis nek gak kuline ya angel nek gak turunan wong gendeng yo gak iso ngomong tok gak ngombe yo kecut sir-siran tok gak dambi kawin yo selek peo kale mangkelan biasa guyon-guyon lek mangkelan mare gelis turu lho aku gak tau mangkelan tambah suwe tambah koyo pecut awakku yo tak cicilane titik-titik alon dhisik saya seorang seniman asal dari kota Surabaya rekaman ini untuk hiburan supaya pendengar bisa gembira dilarang kita melarang
penasaran tuku lenga nek gawa obor ana tempe kok diuyahi wong donya iki gak tak godhong kelor wong dulur ipe kok diuyahi gak enak dadi bujangan ngalor ngidul gak ana tujuan mulane bengi turune dhewean kepingin anget ngeloni bantal paling enak kemanten baru isone mati nek bulan mati jam 7 sore wis mapan turu lampu dipateni tangane ngremet sambung aku tau dadi kemanten anyar kula bojoku tak sayang tak turokno kasuk tak bantali tangan bareng aku disengkur tak kepuk kancinge lawang ate-ateku aku seeling areke ayu kate encil kuning tampian wong lanang mele-melenan bareng oleh bojo sak pensiunan malin ipeku tapi wis insap mari ngapet barang kang wahab gawa duit sablek mulene jam 4 bareng disuntek sak kliru tutupe kecap namung semanten sairan kula cae lan boten polong rasa edane gak kaya aku. Yo apa sakmono kae awak rasane ting priyang gak karuan iki. Lah ya apa sing dhisik ngutangno dhuwit wis kena welut ndase ireng. Mari nunggu arek wedok digepuki bapakne. Wis akibat kura kandas ae. Mari ki apa maneh mari. Tak jaluk dulur-dulur ae sing ngrungokno kidungan gak oleh mangkelan wis biasa guyon-guyon. Cocok apane? Nyatek ae. Lho, halo. Kartolo. Tekon ndi rek? Tekon ndi? Tas mudun. Mudun teko apa? Lah menakno wong iku. Ngomong ngamun. Mudun teko ndi lak ngono? Kapal terbang. Lho, numpak montor mulu. Wah, kaya kon lo. Lho kok iso numpak montor mulu iku asale ya apa? Lho, aku lak danginan Jakarta. Melok apa iki? Lho, lah melok rombong. Rombong apa? Rombonge bakso. Lah apa dodol bakso nang Jakarta iku? Rombongan apa? Iku lho sepak bola. Oh, bal-balan. Lho. Olahraga iku penting panjenengan. Nama Munawar sudah tenar, tapi ndek kene gak ono. Oh, kok kene gak ono? Tonggo ae gak sing krungu. Paling sing akeh nduk pulu sempu kono ya. Kon niku. Kon kayak cilik durung tau mimisen ya. Lah apa mimisen niku? Aku ana kono lak malah dadi wong duaan. Bareng pertandingan ya apa? Wah, dah wis bareng liprine dunekno prit. Kon dadi apa sih? Wis iki lho ngarepe gol iku dadi dablek iki lho. Apa? Dablek. Wis ngarane wis mencel kabeh. Iki ngono bek. Ah iya kaya lambemu iku wis. Oh, terus ya apa terus? Bareng bal digiring musuh aku tenang. Wah, terus tan kalem. Tan kalem tenang tak lirik. Kok iso tenang lha apa? Ya aku kaliren. Lah kon niku. Lah gak mangan dhisik. Slae ndelok slae bal. Oh, bareng bal digiring. Bareng bal digiring tak colong. Oh, kok genandi? Kena pacar turi. Lah bal kok colong iku? Ya iku ana lambe abuh gak kena tangane wong liya iku. Oh, kok anu bal iku kena awakmu. Bareng kena aku tak giring tak terus. Wis tak saduk mlebu balang wong surak. Oh. Iku mlebu nandi iku? Nang nggonku dhewe. Lah bunuh diri kon niku. Wis bareng penonton ambek rombong aku diseneni. Iya. Eling-eling aku iki wong wis gerang daplok. Iya. Wis bareng diseneni lawan isin. Iya. Tak kewamplengi kabeh. Bareng kok kamplenge? Wah, wong nonton ngawur aku. Bareng ditawur? Tawur aku diwanting digepuki. Iya. Njejak bantal terus ngelilir ngono ae. Kon mangipi ta? Ngipi. Kon gak tau dipacul wong gegermu ta kon. Ngomong meteng-meteng dadak ngipi, mane-mane lek ngomongi ipeni dhisikno.
nek tak ipekno dhisik kon. Mulane untung sing gawe iku cepoten pisan, cek gak angel lek ngomong. Ya mbolo, soalnya gak tendeloni ya. Wah, kon niku. Omahmu kok bangun? Oh, buru ae tak bangun. Wah, dadi bangun kocone, kaca apa iku? Wis ae plastik. Lah kaca plastik ya wis. Ngomonganmu kaca biasa. Kan tak delok menjero waduh kamare telu. Sing situk kamar apa? Ruangan tamu. Sing situk kamar tidur. Sing mburi dhewe sing peteng. Kamar masjid. Lho. Oh. Kenapa kon? Kamar apa kamar mayit itu? Gendeng awan niku. Oh, kamar kanggo nek nyimpen-nyimpen barang. Kok menawa nek tamu-tamu nginep. Lemari ning akeh. Yo temen. Lemari wesi. Kaya apa? Sing lemari waja. Lemari waja. Lelak malih dadi wong penjara. Sing tas tuku iku sing ukir-ukiran. Lho ya bareng dibuka waduh. Wadah temenan lho. Mambu curut tok ngono. Di rumah salmu oleh kulele. Lho, gak ngono. Ngamu. Yo lak sik anyar ah, dadi anyar. Bareng tak delok waduh jero wernane opo. Lho. Wis gombal opo sing gak ono niku. Yo. Kenapa nyusu ta ya opo kon niku? Kalau aku jange mau kepethuk kon rasa-rasen. Lah apa? Wong kepethuk men jengkelno ati rene. Lho gak ngono. Sayang ya. Omahmu nduk ngarep wis kok bangun. Iya, soalnya topengan. Iya, bareng nang mburi. Iya. Dapurmu elek. Yo yang ngene iki lho. Dapurmu elek dapurmu. Wong jange gak murang-muring malih murang-muring. Lah apa? Ya dapurmu dhewe. Lho, kon kok muring-muring apa? Gak murang-muring. Omahmu sing arep kok bangun. Bangun. Sayange bareng tak delok nang mburi dapurmu elek. Semenen dapurmu. Ya, Pak. Dapurmu semenen. Lah mung kok umpama dapurmu tak botong ngono ya. Kita sing kok maksud dapur iku apa sih? Lho, ya raiku iki. Oh, wong desit. Oh, iya kon wong kudit. Nek cara kuteku dapur, nek cara ndese iku pawon. Pawon nah. Kok kadek dapur lho wis pawon ngono ae lho. Cara biasa. Iya. Bangunan ya cek gak elek ngono. Nyambut gawe apa lek awan? Ya karepku iki ya nek iso ya awan nyambut gawe sore objek. Amel aku mari. Temen tak. Kuwi objek ah. Sore. Iya, yes, bentuk sapit ae. Gelem. Sapit. Malah Lah apa? durung nyambut gawe printing-printing. Iku anu sate iku. Mbok nek ngono. Nyambiti sate. Iya. Sing penting tak ya hasile ya lho. Nek iku gak gelem ayo golek belung ae. Lho. Lho, kaya apa? Lho belung lo larang sak kilo piro? Nek kon gelem kirim nang luar negeri, lho sak kilo kon nang luar negeri. Engko tak dhisik. Dodol sawah ae. Wong balung sak kilo kirim nang luar negeri. Ongkos iku pirang juta. Ya dikelompokno dhisik. Wis akeh dikirim. Oh. Mbok klambi apik karo celana apik iki disuweki marno ditambal maneh. Ya. Iya, lek malih bongkar pasang mesin. Lah ya dikeki betokan, cek gak ketara lek wong golek belung ngono lho. Iya. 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 Gelem akon. Gelem wis. Soale ngene lho, golek belung pancen enak. Lek belung garingan wis entek, belung telesan, dideleng nggonmu, 3 dina wis nglumpuk pisan. Tangga buyar. Lah apa tangga buyar iki? Ya apa ndelok ambune. Ngomong ngamu kan iku. Wedi kon iki diprotes karo tangga-tangga ta? Mengganggu kesehatane tangga. Yo izin. Bilane lo. Ndolek balung ae sama izin iki lho. Lah jaga batine akeh lek gak apa-apa ta? Durung oleh kaya rasane omah katut iki rasane. Kon mesti ana sing kok wedeni. Iya. Wedi apa kon? Kirik lah. Wedi apane barek kirik? Lho omong ngamu kan niku. Wah, kirik ayo gampang. Kirik lho, kon nek kepengin ngapokno kirik. Ngapokno carane ya. Kirik turu dedepono nang mburine. Nah, Lek wis setengah ngantuk ya. iya. Buntute batheken seret-seret. Kawani ya. Kawani. Kalau nyen kon cilik durung tau diculek wong seprapat ngono. Lah apa? Omong ngamu. Nyatek. Oh, saiki ngene wis. Carane. Kaya bengi. Nah, mbuh. Ana mburine jagal biasane ana belunge sapi ya. Tempoli sapi. Dikono mesti akeh kirik. Iya. Lah ana situ ae gak apa-apa. Menang awakmu. Iya. Tuku daging sak kilo ya, uncalno njabane pager. Lho durung oleh balung iku torok dhisik. Lho gak ngono lah gedhe ndi asile belung karo daging. Tak dhisik. Kon ngajak nyambut gawe tak ngajak aku melarat to lho. Lho carane tak dudukno. Lek pancene dhuwit ku akehan belunge ya. Tuku daging sak kilo diuncalno nang njabane pager. Njabane pager ditampani kirik. Milih ndi kirik iku daging karo belung. Oh, omong ngamu. Ya milih daginge. Mencolot nang njabane pager, belung seret lho. Oleh kon. Iya. Balung tak siret-sret. Iya.
wong kiri iku nanti ndelok daging iku kaya ngono besuwel-besuwel. Iya. Daging entek. Iya. Guru aku lho. Ngomong aku. Kon diuber. Iya. Lho yo mlayu kok. Lu ambekan gak nututi. Wedi numplek ta kon. Ya apa? Lek kon nanceni kati kenek kon ndekemo barek ngrengo. Aku ngerem. Iya. Kirike ngerem. Iya. Kegrimisan. Iya. Ana wong njiret kiri. Iya. Aku katut. Iya. Ngomong ngamuk. Dilebokno nek kamar bleng. Iya. Apane lak dikekah karo. Ngomong ngamuk. Kon niku opo wae jak nyambut iku sembarang kok gak gelem iku. Kon niku ngajak loro kon niku. Halo. Oh, sabari. Waduh menawar ambek Kartolo. Iya. Apa rek sepurane ae. Apa? Aku gak iso metu ikon sebab omahku iki ada kutha. Iya, penyene desa ndek. Iya, jange nang kutha lak ngliwati alas ah. Iya. Ate iki wayah bengi rek. Aku iki wedi ambek kewan-kewan. Wong menungso kok wedi karo kewan sih kon. Lho iya pada umume alas iku akeh tawon ta. Lho wong-wong kok wedi marek tawon lho. Apa maneh nek tawon gak wedi macan. Iya. Macan apa? Lho macan galak-galak loh. Jarene wong tuwa ngene, Ri. Kon kok nek liwat alas kepethuk macan, macan lak gereng ah. Iya. Timbangan wong mesti ngerem. Gereng. Iya. Jarene wong tuwa-tuwa dhisik ana gereng dhisik. Iya bener. Iya. Mesti macane melayu. Wedi. Wah aku kono gereng aku gereng. Iya. Wah. Macan melayu. Iya. Bareng ngono macan wis melayu kepethuk tawon. Iya. Apa ambek tawon? Lho, pada umume tawon lak ngentup. Mentup. Lah nek wis wong dintup tawon, Lho entup. entup lak kari ya. Iya. Entupen. Lho, tak bales. Iya balesen. Tak entup. Entupen. Lah nek entupku kari. Lho enak kon enak gak duwe entup kon. Oh, mawari. Lha apa entupe wong sokari. Bareng saiki wis kepethuk kon lho. Ambek Munawar aja dadi mirek ya. Apa? Nek pancen aku salah nek bener-benerno. Akeh salahe wis. Engko tadi Kon wis akeh salahe. Kon akeh salahe, ngomong wis akeh salahe. Mang bengi rak mari melekan. Mulane kon kok rada ngantuk, Ri. Iya, melekan niku apa? Wak jo nglairno iki. kon sampel kon. Lho, Putune Wak Jong lahir. sing wedok. Oh iya. Nglairno rek masalah. Apa? Rupa arek. Prasa rupa janggel. Lah nglairno yo arek, Ri. Melekan sewengi, kon gak melekan, War? Arek iki durung tau digaris wong ya. Kon gak melekan? Maupun odur. Oh, melekan ruwami rek. Ana apa ae nduk? Waduh, nduk kono pengasah otak, ono sing sekat, Iya, kudu ono sing karambol, ono sing tetetan, ono sing ngantuk. ono sing keras. Ngantuk ya apa sih? Ana sing ngantuk wis melekan kepinginane. Antarane. Nek kono badean rek. Bade aku situk kalau sing badi. Iya, nek ngono. Lho, kan tak sejarahi. Banyak jadimu ya. Apa sih padamu? Moro tuane Munawar mati merotoli. Soalnya tak badai gak iso badi aku. Kon iki durung tau dicakar sama maras-maris. Kon iku lapo sih, Mas? Kon iku lapo? Kon iki ngomong pribadi lah apa mara tuwa iku. Kon elok-elokno iki. Soale badai aku gak iso. Ya apa sih padamu iki? Sejarah Nah, ini. saking ngene, tak badai ya. Iya sih. Nek iso tak burui sepeda sing iringane omah tak centel sing kanuk bahane kopen. Tuh, sepeda colongan yo. Colongan kan. Lah, Sedaku dhewe. Oh, dadi sing dhisik Iya. asli kok. Ayo badin ya. Wis, ayo Tiba sampe gocer gak iso sambat to apa? Ayo. tukang becak kudanan. Waduh sambat. Kon ngabluk ae mbademu gak masuk akal. Iki lho, wong bisu. Oh, gak iso. Wong Iso kulak sambat. puhung, wong kulak puhung. Wong kulak puhung. Gak iso. Wis katok. Tentara terjun. Waduh, kon niku bademu ngawur. Apa? Ayo. Katok. Katok. Apa? Tiba sampe gocer gak iso sambat. Iku munu arek bayi. Lho, arek bayi apa? Iya. Arek bayi. Ayo tiba. Bias kebentuk sampe gocer. Paling ya. Tumon kon atuh ngono. Yo kalahku karo bayi to. Ayo Baden, badhe aku. Tok ae wis. Apa sih? Wong dodol bandeng apa sebabe bandenge kok dicak-icak diguwaki. Lho, iku sing dodol gendeng. Yo gak cocok. Oh, cocok. Soalnya gak payu. Gak cocok. Katok apa? Cocok. Katok apa? Mergo iku barang colongan. Ngawur. Wah, badan apa barang colong. Iki lho, Baden. Sapi ku sikile piro sih? Oh, sapi sikile papat. Lho, gak iso. Ya kon sing meliru. Lho. Ayo, Papat. gak iso. Takon wong sakmene kae nek sapi ku sikile papat. Gak iso. Sapi ngono sikile 8.
Lho, iki masyarakat nomor piro kaya ngono? Kok iso sapi sikile 8? Lah nek sapi ngadeg delok teko ngarep sikile piro? 4. Lho, teko ngarep loro. Teko ngarep loro. Iya. Teko mburi Loro. piro pisan? 4. Teko iringan kiwa piro? Loro. 6. Iya. Iringan tengen? Loro. Ayo sapiku sikile 8 karo. Gak kon iki gak ngono ne gendeng teko turunan ta kon iki. Anjen 8 kok ajakno. Oh, ngono serekalan kon niku. PT ae sikile piro wis? Pitik ya loro. Gak iso. Lho, Gak iso sekolah ilmu hewan penting iku. loro. Gak iso. Piro? 6. Lho iso no. Yang pitik 3. Oh iya, War. Pitik iku 3 ngiyo Tambahno loro dadi sikile sedinah iki. Pitik 3. Oh iya, saiki tak badhe maneh. Iwak opo gak iso ngalor, gak iso ngidul, gak iso ngetan, gak iso ngulon, katok kon. Iwak bingung. Gak iso. Gak iso cek nyasar-nyasar. Ayo. Kedasan kisinan lho kon. Iwak Iwak botokan. lho, wong iku urip kok. Ono ambekane kok. Ah, iwak lentuh. Gak iso, iku lak bareng opo iku, gak bernyawa iku. Ayo. Iwak apa ya? Iwak apa sing gak iso ngalor ngidul, ngulon ngetan. Nah, katok. Katok. Iwak kecepit. Wah, wis kon iki rusak. Gak kon kapan bongko ngono kapan kon. Kon jengkelno ati kon niku. Wong badan ngono dipamerno kancane. Salahku karo kejepit. Wis ta, ngene lho, wong iki aja guyon ae, sing penting nyambut gawe. Nyambut gawe panjenengan rek. Sebab nyambut gawe iku lek panjenengan temen lho, dadi lanenake ojo sampe nyeleweng ya. Dadi kan mau jedro nyambut gawe blas. Lho wis aku bendino nyambut gawe. Ya apa Tapi mlaku-mlaku lak dolek objek. Sik aku takon ta, kon wis kawin. Ya wis, Ri. Ya wong bojomu Duduk gudel. Oh. ngene iki lho lho. Wong takonmu sengak kon niku. Lho, wong iku ya nek rabi wong iku umure 17 ke atas. Lah nek 17 ke bawah iku termasuk arek. Anake wis akeh iki mosok kon kok kon entuk karo Ya lek. terhitung ya rabi wong. Oh, Anak wis 6. Anak piran? Lho, 6. Heh? 6 kon gak tau rono. Jarine 5. Kon aja silip anak ta? Oh, mati sitok. Oh, mati loro. Tak icak. Kon wis sapi lanang ta. Cendil lah dicak. Arek durung tau dipermak wong niku kok. Yo, menawa mati nyabrang terus ketrak sepur sapa ro. Gak tau nyabrang. Ah, Tapi anake arek iki Kadang-kadang hebat lho hebat. temen. iya wong iku Titisan. jagone ngene iki lak turunan horen ae. Tapi cucuke gak ono. Aja mah cocok untune lek gripis kabeh. Ini dek orene tak kabluk kon. Tapi anake, tapi sing loro iki nek dijago. Loncene turunan Sing lho. lanang, sing kembar. Iya. Sing situk gondol, situk gondrong. Nek sing gondol iku areke tingkae tapi besok pinter. Oh, Lincah, cerdas. Paling enggak wis besok iki Pilot. Iya. Tapi lek sing gondrong iku meneng. Meneng. Besok lek gede paling enggak rasane iku gendeng. Iya. Omonganmu sengake nemen tambahan. Sing wedok tambah ngono, lincahe nemen. Kon wis ngono jare kok garo kon. Lho, alah wong sing wedok iku lak sing nomor Erna, 4 Erna. Erna, iya. Iya, waduh mbese nek golek dhuwit cepet iki. Oh, lho. Apa lek gak cepet. Wong metu diluk nang pasar-pasar ngono oleh bumbu, oleh kelotok, oleh uyah. Terus tak gawe nang omahmu ae ngono. Tak ngemis lan. Oh, lu apa? Tapi sing penting kanca jok mangkelan. Sebab arek gak mesti kadang-kadang cilikane ngono gede-gede dadi wong sing sing pinter lah sepuro. Wong iso ngengeri barek wong tuwa. sembarang lek saka turunan. Titisan masih ngono. Iya. Pisan. Kaya awak dhewe masa ro awakmu. Kan mau biyen lahir turune pahlawan Diponegoro sepuro. Lah masih aku lah. Iya. Lah aku pamane bapakku ratu terus turun aku ratu gak karo. Karo wong zaman biyen lah masih aku yang ngono lahirku saiki kaya ngene. Biyen turune Pembanggung. Ya kon niku wis apa yo bojone. Waduh. Sing ndi? Oh, gak tau metu. Tine. Ya gak iso metu wong gak kena disuguhne tamu. Welek nemen iku. Kok tak dhisik. Rumah samu bojoku ku apem ngono ta. Lho, Kok disuguhne tamu. Kok jejak bojone Kartolo. Kartolo jalan bojone lancap irunge mbangir. Iya. Bojomu irunge kaya manuk betet. War. Iku asale entek ya mereka tak krikiti hari kene. Tau metu, gak metu nyene. Tau metu sepisan wae dubur berkerek. Mbok sampe tutu dindimbung. Opo iki? Ya nggo anake omonganmu kene. Tapi mesti bojoku ya gak ngejokno nek macake lho. Oh, lek macak. Tau macake klopo tangane siwil bareng. Gendeng ah. Nyandang nganggo iki lho lho. Brai ta, brai. Oh, nek budal rapat PKK barang itu wis
Jarike kuning, rambut kuning, kudunge kuning, untune kuning. Kon niku Tapi nek bojone kanca-kanca paling-paling gelungan siji. Lak anu loro. Kadang-kadang bengi titik 5. Lho nek para esuk sama selikur. Iku ora malah keceput rek ilang. Tapi nek masang sanggul iku gak tumen nang gedhe nyenengno ngono. Cilik-cilik sak kecepet-cepet tapi rambutnya arang ya. Wapang sih nek mlakune nok andil langkar angkur. Koyoke kalau nyit-nyite lho. Tapi hidupe malik Mas ngono, lho tangane malik bisa nih. Tangane Ya pating celiker. Sing tak erani bojoku nek brai kebajut. napa? Jam 4 esuk jangan budal rapat jam 7. Wis tangi. Ola apa? Dalku blak-bluk ndeblok glepung ta. Gak ngerti nek gepuki gelungane. Wah, wis wong wedake gak apa-apa, pancene wong wedake ya seneng brae ana sing gak seneng. Ayo mlaku-mlaku. Ngono. Iya. Kon dhisik ae. Lho kon dia dhisik aku. Iya, aku tak dhisik ya. Iya. Eh, Biasae wong nek mari guyon-guyon mesti nemu susah. Iku wis gandengane ana donya, mari seneng susah. Kak. Kunawar, Kak. Engko ta, aku iki bojomu ta, anakmu kan iki. Wong ngomong kon kredit iki Ya apa rek digoleki wong wedok ngetan, Iya. ngulon, ngalor ngidul sampai bingung dadan prapatan tola-tole koyo bido. arek iki durung tau dikeplekno embong iki lho. Mangkel aku ki mangkel. Nah, mangkel iku gak di embong ngene rek. Di omah. Lah apa sing ngene prapatan iki? Dadi penunjuk dalan ta? Iya. Kok nyambut gawe leleran. Untung-untungan kon duwe bojo aku gak nyambut gawe. Ya gak gelem sih aku. Nah, carane nek gak diblonjo wong lanang, wong wedok nang omah nek gak nrimo blonjo, ya sing ngerti mosok gak iso nyambut gawe becak rek kan iki. Kok enak wong wedok kon becak lho. Ya cek umum, bojone sapa becake Munawar umum. Pantesen. Ya apa wae. Kunci kene kunci. Kon gak wingi, gak mangisuk, gak saiki kon kok eker kunci ya. Begejekan. Aku budal mang lewat tak tari si kon, Dik. Kunciku tak tinggal. Gak sampean gawa saiki kon takokno. Gerang-gerang kok ngajak gejekan ngene embong, delok wong iku lho. Iya, kon nek guyu untumu ketok bareng aku. Ngomong-ngomong. Ya isis. Kok iso ku lho? Aku teko lemari ngeblak, gak ono wong, cewek gak ono, maling. Iku mang ngene kon tinggal nang pasar. Cewekmu loro iku. Cewek kawung, gak ono, ayo mandi. Teles aku sing njupuk. Mulai rong gak gelem dirasi maling. Kon iku gendeng akon niku. Maksudku tak jupuk iku tak PP perlu neceke disisan terus garis. Dipeno endi aku wis mumet goleki gak ono. Peniratan Bu. Odol ya. Gendeng ya. Dangu. Alah apa? Ayo ngomong ayo ngakuan gak ngaku tak palu jitokmu kon. Kon iki wong wedok tak tarsan kon niku. Kabeh kadung mangkel aku. Cewek gak ono tunggale di entit. Ngomong-ngomong. Mosok nek mburi penirat. Mburine. Nirat endi? Penirat Goleki mburi. gak ono. Kari sarungmu sing bedak kabeh lho. Terus apa? Kan Saya gawe. lho endi gak ono iku. Kan gawe. Saya mbok jare Yuti mang ono safari. Safari? Yaiku kancamu yaiku paling. Wah, gak pisan gak pindho. Wingenane mendayoh merono kon sugih kopi. Terus kon tinggal bayar arisan. Tak tinggal metu diluk tuku rokok punggasane lepek sak tutupi dikesak. Panjane safari turunane bangsat panjane. Jangan kongkon ta iku. Bek dikongkon sepero. Cek bareng malinge ngono. Bek liwat safari terus sampe sing ngedol. Omong-omong. Aja plongo kok tak tabok nduk kene iku. Wis saiki ngene ae. Ya apa ayo? Cek gak dibaleni. Pumpung durung ya. Kon mulya. Aku tak metuki safari, tapi kon nek teko omah nempuro beras 3 kilo. Saya apa? Deplok-deplok, Dik. Terus saya apa? Wis, gayo apem. Dadi apem? Lho, aku lak jange metuki safari. Tak runding secara halus gak kena kasar.
Siapano kasar. Mbuh mati sapari, mbuh mati sapari. Aja yo apa iku mati sapari tumpuk ae. Karepmu ya apa? Yo aja ngono dironding sing apik, tapi golek ana. Iya wis. Nek gak ngaku ya apa carane diurus. Sing genah dadi gegeran. Wis ana genembak becak. Golek ana lho ya. Wis ana genembak becak. Gak ana, ngaku mang mlayu kok. Ngandel prato tangki ae. Niku gak ngajar ta wong wedok kon gandel prauto iku. Golek ana lho ya. Enak Cewekku. dibret lengo-lengo titik gak apa-apa. Cobuyan. Iya, iya. Mangkel. Iya, iya, Cik. Awas nek gak ketemu, teko omah tak preteli untumu. Ya apa arek iku? Ambek wong lanang wanine. Gak mah itu wong sing tak rabi biyen. Anake buta ijo ngene. Panjenengan wong nek mari bunga mesti susah iku gandengane. Apa-apa, sing penting tak enteni panjenengan. Halo, Mas. Lho, Ri, Ngomel ijen ae padane wong Indun ae. Ya kon lelak-lelak. Kan niku lha apa ngomong sing tanpa rewang iki. Sakjane aku kate ngomong karo kon. Ya ngomong ta. Ngomong apa sih? Kon wingi Bahasa Belanda, bahasa Inggris, bahasa Indonesia, No. cara Jawa. No. Apa no? Ya nutok iku. Apa perlu apa kan Mbak? Ngono, kon wingi jam 8 nang konku. Oh iya, jam 8 esuk. Yumu bayar arisan aku nang pasar. Oh, iku kesempatan duwe dhuwit ya babat awang bayar. Ngomong kamu enak gitu. Tapi japan no bayar arisan. Iya, kon menjaya nang omahku kabeh gak ono iku aku kelangan. Loh. Kelangan? Iya, Syukur alhamdulillah. gendeng akon niku. Loh, kok iso aku mendaya terus kok iso kelangan niku? Dengan sendiri niku niku mesti nyurigai aku. Lho jelas, sedikit akeh kon tak curigai banget. Nah, saiki ngene aku takon. Sing ilang pitikmu ta? Sewek. Hah? Sewek. Iya. Sewek sapa? Sewekku. Ah, aja guyon. Oh, yakin ya. Ah, lanang-lanang kok sewekan. Gendeng iku. Seweke bojoku. Oh, dadi sewek bojomu. Iya. Dadi sewekmu. Duduk. Lah iya bojomu sing kelangan gak muring-muring kon sing gak melok kelangan kok memeti. Aku melok ngrombol dik kono sing nukokno aku goblok. Oh, Termasuk kon iki kendarane aku. Ya jelas. Saiki tak elingno war. Apa? Sembarang iki tanpa bukti aja mesti ndarani wong. Iki lebih berat lho, kon tak lapurno hukum dhewe kon, temen. Ojo ngono ri kon iku. Lah kon secara nuduh terang-terangan ngene jare. Wong aku jare dari Aku mono wis wong lho, dari bojoku. Lah tembung jare. Iya. Tapi buktine gak ono aku. Gak on. Sapa? Buktine. Buktine gak ono tapi ruwet tak cekel kon. Lah kon iki nyolong tak gak? Ngomong nyolong-nyolong sewek. Soale bojoku weruh dikandani tangga. Dadi kon ndarani aku temen. Iya. Sewekmu hilang pira sih? Loro. Iya, aku sing Lho jago. ya. Ngono berapa jangan nangis. Ya gak nangis ngono ya montok-montok omonganmu ngono. Mewek. Gak mewek nyen potongane mewek ngene. Ya pancen aku sing jago. Apa sih? Ya apa? Aku gak terima lho. Oh, gak terima. Nek iso tak runding secara kekeluargaan, kon nek iso balekno. Si aku takon, klire sewek iki sewek apa sih? Sewek kawung. Ah, beda pinggire. Atine lewung ngono. Susah pikire. Gendeng akon iki. Lah malah kidungan adane lodrok kae kon. Ngono kon timbangi. Oh, timbangi. Terus aku nek gak iso balekno, kon lapor. Terang-terangan, wis saiki kon aku ambek kon gak dulur-duluran. Maksudmu? Wis gak dulur-duluran, gak kanca-kancoan. Oh, perkara sepele kon gawe sepolo. Sepele sepele. Barang sepele ya tak gawe sepalu. Omong Kon gawe gede. Tak gawe gede. Lapor. Iya. Apa lapor nanti kan? Lho nang sing ndukur-ndukur. Kayak to. Lentang mendung. Ngono nek digugu tuwek-tuwek nek ngomong guyonan. Nah kupingmu tak ewer-ewer kene. Sing ndukur-ndukur iku sapa? Repot nang bapak polisi. Oh, nang bapak polisi. Ya apa? Perkara sewek. Lho wong desa nek sing ngatur Nah. lapor nang Pak Lurah dhisik. Oh, lurah. Lho ya apa? Kon ambek aku tunggal penduduk sak kampung ya. Iya. Tapi nek perkara lurah ya uga rupane lurahmu. Lho lurah anyar iki. Ayo lurahmu ijo ta putih? Belang telon. Le, rumah samu kucing lurah kuwi. Ya, lurah sapa sih? Iya, lah Basman. Oh, Baseman. Iya, apa? Ya lapor Dik nek pancen kon lanang sejati. Pak Basman ku umum wong meneng, tapi Ya. kudu murang-muring welek. Ditenono kok nek tega ambek aku ya. Lapurno. Aku pesen ambek lurahmu. Apa? Ojo maneh lurah Basman siji loro telu ayo jejeren 20. Nek kepethuk aku sampe ngomong aku ya. Iya. Tak cokot e kupinge. Loh, Ayo. Ri. Engko tak dhisik, kon iku dua ancaman, dua perkara lho. Sepisan kon ambek aku, ping pindho kon ngancam lurahku. Nek pancene omonganmu kaya ngono tak sampekno nang Pak Lurah. Ya, sampe no. Entenono kene. Heeh.
Ngono nek abur barang perkara sewek ae. Atas pire regane sewek. Aku cek lancangi. Wis salah tek nyumbari lurah. Lah nek lurah teko, aku dikecek tangisan anak bojoku. Omong durung tak blonjo ae. Tambah tuwa tambah ayem, urip tambah tuwa tambah tentrem. Sebab daerah kene wis umum, gak ana lurah sing paling umum liyane aku. Mulane penduduk kene kabeh wis setuju cocok nek dadi lurah. Lah ngomong dadi lurah iki. Saking umume dadi lurah, sampak krungu teko negara Ngamarta. Wis. Mbuh aku dadi lurah iki. Ojo anu lho kon lho. Wong sing jaran lurah kaya aku iki lurah sugih donya, sugih ilmu, iso ngilang gak iso bali. Mulane sembarange teko kaitane kok. Wis ana paribasane nandur telo cukul telo, nandur pari cukul pari. Danuk critane menungso urip nandur pari cukul alang-alang. Lah nyatane aku urip di desa kene temen. Aku gak tau geger barek wong. Mulane aku pilih dadi lurah. Lho, semenjak dadi lurah apane? Pembangunan luar biasa. Ojo sampak kalah mek desa liyane. Sebab aku dadi lurah wicaksana, lurah sing tanggung jawab. Apa wong urip kaya aku iki? Wis ati omahku gedhong, magrong-magrong pinggir rembong, tandurane lombok terong, walijane pating kloyong, sapa sing metik udele bodong. Lah wong lurah soge sampak kena ge paribasan kulo rek wak lurah Basman saking sugine suge cikar suge bendi suge kebo suge sapi suge bebek suge meri suge kloso suge tinggi sapa kene ojo anu lho kon tak lho kon lho mendayo tak kelabok kono banyaki kon kok arek kok sampean ngadeg kok lho lho apa kon iki sampean ngadeg lho wis lho ngadeg lho Kula jange enten kepentingan. Jadi kan iki ono kepentingan. Lho, warek iki opo rek? Kon iku mendayo tang ngerampok kon niku. Mendayo kok trapsi wae koyo ngono lho. Aku ngono lurah ngerti. Lah sing ngarani sampean tuyul sinten? Ya barek kan wong tuwek kesrekalan. Kok tak kandhani ya. Napa? Sing diarani umum mendayo nak ya. Ndelok keadaan dan waktu. Ngerti ya? Nggih. Nek Pak Lurah emang nulis ta utawa maca buku ta, terus kok kula nuwun biasa. Enggak nek gawe gak apa ora kok seret lho kaya apa kon niku. Kula kadene lapor. Lah nek kon lapor kon seret. Kon lapor kon seret. Lah dadi lurah seretan aku. Oh, goblok iki tak jebuk dadamu rontok jantungmu kon kok. Wah, rek kok rumangsane ku anakmu ta kowe iki. Wak lurah suwe-suwe nek ngomong tambah lucu. Putumu lucu iki. Oh, iki ngene. Nggih. Ya, iki ngene ya, kewan. Lali aku. Sak ngomong. Yo, iki ngene ya. Lajeng munawar sih. Nah, ya dah. Mulane saiki aku takon. Kok dungaren kon kok sampak teko kene? Ayo ngomong kok. Kula kajeng repot. Dadi kene mati kempot. Ya, iku selop. Sekrop. Kula niki jange moncrot. Ojo prisisan lho. Oh, atanu. Lah iya, api lapor sih, api lapor. Lah nek pancen kon iki api lapor, ayo ngomong cocokmu. Iki lho, ngomong lambemu ngomong ya apa jelas iki. Niki ngeten, Pak. Iya. Kula enggak ada persoalan. Tadi gede cilik kon iki duwe persoalan ya. Persoalan. Iku malu, apa iku? Persoalan. Lah iya, persoalan. Atau si apa iki? Niki kula sithik kathah niku kula niki kelangan. Kelangan. Sik ta. Nggih. Kok nek ngomong sing genah, aja ngowos ngono omong. Soale mboten ten cendelone. Ana persoalan ya apa?
Kelangan. Nggih. Apa sing ilang itu? Pun sewek. Oh, saya ya. Sewek kali. Tapi Tapi si nyolong pun jelas ngaku. lho, wis jelas. Pun Dadi sing nyolong wis ngaku. tertangkap basah. Lho, wis seru arek kon. Pun Susur. Iku lho sumur. ngarani Semur. Iku lho, ojo buku ya takon Pak. Dupo iku lho. Apa yang ngomong apa kan? sundur. Aduh, iki mang sepur. Syukur. Dadi ana sing nyolong san ya. Jelas. Nah, ngene. Tiap-tiap laporan kudu tak citep. Lho ya Iki lho, bal buku. Kudu dicatet. kudu tak catet. Nek secara ngomong ae, secara lesan, bisa diulangi, bisa ditambah, dikurangi. Tapi kalau dicatat, Gak iso. nggih nggih. Nah Pak. ya. Nggih. Saiki kon tak takon lho ngomong signal ya. Nggih, Pak. Sebab aku roh jenengmu, mbok menawa nama samaran so ngerti. Ya, tak takoni kon. Jenengmu sapa? Munawar. Omamu enggo endi? Kok lho kok plak-plak ya takoni kowe. Oh, arek kok tak jejek rongkongmu ngono peok kon lho. Arek kok aboge. Lah bener omamu enggo endi? Cara pundi mbok? Cara goiku tak kok Endi? Ora saiki ndek endi? Nggih. Ndek ya kan ndek ya. Ayo. Omamu ndek endi? Tandis Kidul Gang Loro nomor 48. Munawar rene arep apa? Apa-apa arep. Nek munawar apa-apa arep, aku gak uman. Lho, Rek, kok cek grangsange kon iku lho. Ya apa sih kon iku adakno? oh sampean ewangi mawon. Oh, keliru omong ki, Mang. Iku sakjane kurang cepet. Oh, ngene ya. Nggih. Munawar rene ana rempelune. Munawar rene ana prentulu. Munawar rene ana metuntung. Munawar rene ana pupune. Kok priye lho, Pak? Kok iku tak kon rene iki mang ana gawene apa? Aku iso ngomong per gawene apa ngono ae. Ana gawene apa? Kula repot. Ngrepotno sapa? Sapari. Oh, Sapari ya. Wis jelas nek Sapari iki mang sing nyolong ya. Malah ngeten Pak Lurah. Ya apa. Saderenge kula repot mriki wau Sapari ngumbar Rama. Lho ngumbar swara. Lurahmu sapa? Lho. Kok nek repot-repot nang lurah sapa? Lho. Lurah anyar. Lho, bener. Basman. Masalah yo kadang-kadang sik ngerti. Bener wonge meneng. Iya. Muring-muring elek. Masalah iya. Mangan kloso damen. Kok tak culek mripatmu kan kok adakno. Kon niku kesandaran ketang tapi iki. Ngoten sapi ini lu mangan damen. Lah yo sapi ku lak ngono. Ngawur ae kon niku. Tapi nek kadung murang-muring. Lah, cek wedi kadang-kadang cek wedi. Tak saparimu. Lho, nek Pak Lurahmu jenenge Pak Baseman iki. Iya. Ojo Pak Lurah Baseman 1 loro. Iya. Jeren 20. Masalah kerek. Tokote kupinge kene. Kan lah gak kuping kok dicok. Ya apa rek? Sapari ini lho. Nek ngono jelas terang terwaca. Lah, Nggo gasu turu. Apa dikira aku gak wani wong? oh nek ngoten Pak Lurah ne minangka asu. Oh, kok tak jejek gegermu kan kok kejelonget kon. Sapari sawangane lho bok-bok renek. Mengenge kok jaran bukan tak. Polamu tok ae iki ya. Wis saiki ngene. Nggih. Ayo nang Sapari. Nek gak tak rampungi, nek gak tak urus tambah suwe tambah ndotro. Lho, kampung rusak. Iya. Perlu gak aman. Lah, perlune sampean putus enten mriki. Ayo ana wis, monggo. Ayo. Nisan. Cewek loro tak dol tak rupokno dhuwit payu 10.000. Iki mang aku nempur entek 4 kintal. Loh, malah torok. Tapi gak apa-apa, wong barang colongan ngires tak gawe slametan supaya aku iki slamet gak ono alangan apa-apa. Apa maneh aku nemoni alangan dina iki. Waduh, tepak temen iki. Iki tumpeng wis ana, jajan pasar wis ana. Kari tuku kembang ambek golek menyan
Terus mampir nang tangga-tangga perlu tak undang. Ah, budal ah. Ri. Sapari. Tuh, nek tumpeng rek. Wadah iki tepak iki kok. Tumpeng gede temen. Tak incengi iwak apa rek iki. Iwak apa iki? Yo, iwak petik adana. Tuh, kate lapar iki. Ini dia. Sapa iki? Aduh. Kok lapar iki? Dah. Lho, tanganmu ku sik mamile. Kok apa? Nang nggonmu kon gak ono. Iki mang aku mrene ape nyile ondo aku. Wadah, nyile ondo ta nyile ondo. Nyile ondo. Lah apa nyile ondo tanganmu kok operasi tumpeng iki. Soale tak delok kok ono apa? Barang wungkul. Iya, aku ape selamatan. Oh, sampetan ta? Jangan ngundang awakmu iki. Aku mang wis seru. Ono wulune petik kenter nduk kali tak turut dadak nduk kene. Cita. Kon iku uwong ta luwak kon iku. Kok iso ngurut wulu. Wis iki ape nyelameti wetonmu ta? Iya, supaya selamat. Lah iki tumpeng iki wis tak pasrahan awakmu. Sing ujugno ah. Heeh. Tukang ujugno. Aku tak undang-undang lho. Masuk akeh iki. Wong loro ae golekno sing loro-loro titik. Loro sing loro titik. Iya. Iya, gak doyan mangan nang kon wareg dhewe ngono ta. Dadi kok pasrahno aku ah? Iya. Wis undang-undang. Tak undang-undang ya. Undang-undang. Wis dipasrahno gampang. Iki mang sapa? Ayo, iki sama lho ya. Iki ngurus bersama. Lho, monggo. Lho, Pak Lurah. Lho, kon lho. Nggih kali. Oh, Par. Kowe menawar? Iyalah. Ngerti kon tek aku rene. Ngerti kenduren. Ora apa. Aku rene ape ngurus Sapari. Oh, persoalan Sapari pun dipasrahkan kula. Lho, kon sing ngurus ya? Sapari mboten enten. Sakniki dipasrahkan kula tanggung jawab kula. Di sana kon ya? Nggih. Urusan apa iki? Tumpeng. Lho, tumpeng ya kan niku. War perlu urusan tumpeng ya kan Iwan. Oh, Helo kon tak tunjuk lho. Ojo pringisan lho. Urusan perkara kok nang tumpeng-tumpeng. Urusan apa? Urusan nek gak ro takono ta. Apa? Sapari iki duwe persoalan karo aku. Ya. Apa? Lho, wong mari nyolong cewek kok. Cewek. Iya. Karo lek tumpeng ya pasrah mbek aku. Ayo mulai. Ojo ngawur ae kon niku. Lho niku lho Sapari. Lho, iya lho. Ayo. Par. Mau ngejak lurah. Iya, aku mau maling wis. Oh, Pak Lurah. Iya. Ngerti tak aku rene? Ampun. Kok apik kelakuanmu nak? Mulai cilik apik ulun. Gak tau elek arek iki apik terus. Pak Lurah iki bolon ndi? Bola-bola ya kan niku. Wong sampeyan ngejokaken. Sebab ngene nek lu pelapurane Munawar, Nggih. kok dawa tanganmu kon? Lho, tangan njaluk tangan puret. Lho, pur tangane nek ndak. Ngerti apa? Ngerti ndak kon iki? Lurah iki bingung adakno. Bingung ya, aku gak bingung ngurus udah Munawar. Ngene, urusan iki. Nggih. Gede cilik kon kudu ngakoni. Nek sampe kon gak ngakoni, lain kon. Lah kalau ngaku niki persoalan apa? Persoalan ngene. Kon jare nyolong seweke bojone Munawar. Sinten sing ngomong? Munawar. Sampean percaya? Lho iya percaya. Sampean selaku lurah nggih. Iya. Napa sampean nek dicoplok dadi lurah? Ri Sapari. Ri. Nggih, nek dilereni dadi lurah sampean. Boleh Tumpengi diancam numplek. aku. Iya. Sampean kok ndarani kula nyolong sewek niku. Napa sampean semerap ya, Mbak? Karo. Boten semerap? Iya. Lah kok sampean percaya laporan Munawar? Iya, apa aku percaya Mas? Masalah. Gimana, Wah? Oh, teka-teka soal kon niku, tak mau seneng ya teka-teka soal kon niku. Terus Munawar ngomong napa kali sampean? Munawar nyolong nek kon nyolong. Munawar nyolong. Kon nyolong resek. Iki lho kon Munawar ngomong nek kon nyolong bebek. Iku becak. Kon nyolong cewek. Cewek. Iya, Ngomong ngoten tok. iya. Boten ngomong napa-napa. Iya. Karo apa Pak Lurah? Nyolong kan gak kon? Nggih. Lu pringi kan tak arek iki. Kula sing nyolong panjenengan. Nah, nek kon rumangsa nyolong, Nggih. gak perlu akeh omong ya. Nggih. Iki ono pengampunan. Mumpung durung persoalan meningkat ke atas. Nah, Ya kasih besok, balikno. persoalan tetep persoalan. Iya. Rene kula niki enggak ada kajat, bengi niki kula niki slametan. Nggih. Iya. Monggo sampean kali Kartolo Iya. nyakseni slametan dina niki. Iyalah. Nek mantun slametan, terus urusan menginjak kula pribadi kali Munawar. Sing penting rezeki. rezeki. Ya wis ngono. Lho, Anu Niki urus perkara Pak Lurah. rungono. Napa? Wong nyambut gawe drewangi budal esuk kaudanan kepanasan golek rezeki. Ngerti ya, goblok? Ngerti ya?
lurah badok. Aku ngomongi ringekno. Aja kupingmu njebobok tapi gak krungu ngerti ya. Nah, niki enten rejeki nggih. Sajane sing kula undang niki Kartolo kali sampean. Iya. Rene niki enten kanca mboten kula undang teko karepe dhewe. Iya. Niku termasuk kanca rai-rai gedhe. Iya. Lho ngeten iki Pak Lurah, enten tumpeng jange kula saduki perkara omongan. Ojo kon reken. Sabar ae, sabar ojo kon reken. Sing penting rezeki. Selamatan. Ayolah. Tak pasrahno kon lho. Halo, enak pun Pak Lurah nggih. Iya. Niki kajate ingkang sederek safari, ingkang dinten iki, ingkang Lah. ingkang Kok kaken ingkang lho. Kaken ingkang yuyu kangkang ngono ah. Kok kaken ingkang kon niku. Kok krungu kula kok hengkang. Kok kon niku. Derek sedaya. Iya. Niki kajate safari nggih, nyelameti wetone mugi-mugi safari nek enten desa liya muga-muga dikeroyok wong. Lah. Ya, Niki genah ngeten niki ra. sing Ya dikeroyok apa jelek kok iso bener gak iso lho. lek dodolan dikeroyok wong lak dilari. Iya. Lagi akeh rezekine. Selamatane safari niku disiksani cinten 7 pekenan bangsa. Cek dah. Lah opo cilo nyekseni kok iki lho. Oh, dinten 7 pekenan gangsal. Sederek safari dinten iki diwekasaken bakul arloji. Lho sebabnya apa? Tangi dem nyaur. Wah buka rahasia kon iki lho. Ingkang diweruhi derek ingkang wonten awang-awang kalian ingkang wonten sak lebeti banyu. Kaya to. Ingkang awang-awang kados to Iya. manuk dali. Atuh. Apolo. Atuh. Montor mulu. Layangan pedhot. Lan ingkang wonten sak lebeti toya. Lah iku apa iku? Kados to lele. Kados to iwak kutuk, kados to wergul, pelut. Kok sing enggak ya apa sih omongan iki rek? Niku pun ditakoni niku pun dianggep kali dulu. Ambek katutne iwak sili. Iya wis gampang. Niki sembarang iwak wungkul niki meroi dulure safari. Iya. Enten pitik wungkul, Lah. wedhus wungkul lan gajah wungkul. Sepur wungkul. Sampai ana apa sih? Omongmu kaya wak iso lho. Omongmu kaya wak Joyo. Niki enten sego golong amroi wong golong-golong. Lah. Kados to Bansi Sarip. Apa? Hansip Sarip iku apa? Wong Hansip Baris, Hansip Sarip. Kados to Hansi Baris. Lah. Kuntul Miber lan wong Nebang nggih. Lah. Aja lali lho tentara latihan. Niki enten jenang menir ingkang diweruhi Nyonya Menir. Air mancur, pil kita lan pilampuh nggih. Iki jeneng Kartolo iki. Lan iki enten jajan pasar ingkang diweruhi Pasar Wonokrama. Pasar Pabean, Pasar Tuli lan penitipan sepeda. Kamu niki ngujubno gak karo-karuan iki. Pungkasane nang larahan barang iki. Niki enten jeneng dedek ingkang diweruhi nggih bebek, banyak, babi lan jaran. Iya, jaran nangan dedek. Ngerti? Lan niki enten jeneng pasar, jeneng napa? Jeneng abang ingkang diweruhi Bank Indonesia, Bank Kredit, Bang Pasar. Bank Samiun lan Bank Kuasa. Bang keliling. Bisa ngujubne gak iso lho. Mugi-mugi sedaya menika dipun trami lan sederek safari inggih jembara kubure padang. Hop, jembara Dipun rewangi ndonga sak drenati. Iya. Ra. Niki ngujubaken tak kademen. Kok sampean grogoh ngoten. Aku katut goblok iki. Iki yo ndonga ya apa? Wis iki wis diterima ya, saya padha. Padha dibagi. Ceroyan. Kene wis padha dipangan wis. Pun kali kabagan gak apa-apa wis tak pek dhewe ya, Pak. Dibak dhewe. Wis saiki wis sak jure wis ya apa. Ojo ngengkre lho. Iya wis. Wis seksenone. Napa ra? Nah niki tes pundi Pak Lurah? Tes lakon, malingi sapa ae? Ayo. Siji kula maling. Nah, nomor loro. Kartolo. Lho, kapan aku nyolong? Lali. Oh, karo isin. Lali, aku nono ae. Enggak tahu adakno. Apa kon niku? Kon nomor loro. Ah, nomor 3 sapa? Nomor 3 Munawar. Bagus kelakuanmu. Lho ya apa sih iki kon iki? Nek ngono jelas iki, maling berteriak pencuri kamu, ngerti ya? Aku wawan. Gak apa-apa, kok dibeberno mburi. Model-model. Aku nono. Ayo. Ya apa sih iki? Ojo sampai kon gak ngaku. Iya, nomor nomor papat siapa nih? Nomor Ayo, papat siapa? Pak Lurah. Aduh. Sik. Wah. Lurah adalah promotor desa. Lurah adalah induk desa. Dadak lurah kon sanggut pautno kon anggap aku maling opo aku. Mboten peduli, sebab sampean niku melok bareng colongan. Mulane di kampung ana maling-maling diburu ilang mergo sarang di Pak Lurah ya. Ya opo sih paling nyokot nang aku sih, Rek. Nah, saiki sampean putusi. Nah, nek Sampeyan jelas- Pak Lurah. Nek jelas
malingi papat ya. Nggih. Negara-negara hukum, siapa yang salah harus dihukum. Dasare apa wong papat kok iso maling? Dasare ngeten Pak Lurah. Napa sebabe kula nyakot Kartolo Munawar kali sampean? Dasare. Sewek niki mboten kula simpen. Kula dol payu 10.000. Iya. Lah duwe sewek niku mboten kula gunakaken napa-napa, kula damel slametan. Tumpeng iki ta? Nah, tumpeng iki tumeng colongan iki. Tak balekno. Balekno ya. Tak balekno meneh-meneh ae tak lirone. Gak iso wong kon sing berkat akeh. Ojo kebalekno lho. Berkatmu tikel ping 3 arene. Ya keliru jupe mau apa Selamat tak kompetisi. Wis jelas ya. Nggih. Dadi kok selametan nang bareng colongan. Nggih. Sapa sing melok mangan berkat iki berarti melok tersangkut nyolong ya. Nggih. Saiki tak adili wong desa. Nggih, Wong nggih. kepala desa ya. Nomor 1 maling safari berangkat Nggih, berangkat sudah. polisi. Rasakno kok. Apok sik nom tangane dawa. Apok. Wong uripe tangane dawa temen elek kaya wayang kulit goblok. Nomor 2 Kartolo berangkat kon. Ya, kok mangane aku. Ganteng-ganteng cerongoan, gak mangan-mangan kone kono. Nomor 3 Munawar berangkat kantor polisi. Nomor 1 berangkat, nomor 2 berangkat, nomor 3 berangkat, nomor 4 aku dhewe.